Nek iku ucape Roro. Hah, papa susah. Nek iku ucape Roro. Kowe ki tas ada kuncam jeng. Kuncam jeng oo ae. Lah papa susah nek iku ucam ae. Roro ku. Ai thay ban jeng tu kuncam jeng. Ui thở tiệt thở các bà tiệt lợp bay các bà chung tiệt lợp.